Mbak ngendi iki? Nang kali kok suwe nempel iki. Si Mbak nanti ke Mbak. Firasatku kok ora enak iki. Ana apa iki? Bu aneh kok nangis-nangis lah apa kayak? Baru mbak nangis-nangis ngono iki. Lho nangis neh lho. Ndi iki? Bocokku. Mbak. Papa! Papa dia! Papa di! Papa! Ana apa lah, Mbok? Kok jubelna wong kowe iku? Kok nangis-nangis kuwi lho ana apa? Aku diinjeng koplar karo Marijo, Pak. Apa? Ngarijo? Kopler? Duh. Bocah iku neh. Mau lah menyolong kelapa lho, Mbok. Tak seneni. Lho, wani-wani nginceng kowe. Aku diinjeng, Pak. Marijo karo koplar. Nek ketemu apa ngono, Pak ben kapok. Aku ternodai. Meneng ta, Bu? Meneng. Wes sing ternoda apamu? Lho ya Allah. Masya. Wes cep-cep meneng. Engko tak petuk. Tak jiwire. Wes meneng-meneng ae menjero-menjero kok. Ning kene. Rungono tanggo kok ora enak. Ayo menjero. Meneng enggak. Menang Mbak. Aku ternodai, Pak. Yo. Sing ternodai ku apa? Lho. Kok gede saiki susumu piye? Iya, ternodai. Aku mau ngalih neh. Sepurane, Adik. Bapak mau karepe ya apa to? Sing Ngarijo iki. Wes meneng cep. Engko tak tukaran permen iya. Tenan, Pak. Tenan. Menopo? Pemain alipap biasa. Karo pemaine bapak. Enak. Ayo marah kamar wae, mbek tak cek ya. Cek iki ya. Iya. Ayo. Marah kamar ya. Wah, iki mesti ana apa-apa iki. Seru iki. Dasar keluarga aneh. Sak keluarga aneh kabeh. Untung wingi aku putus karo anake. Nek ra putus aku malah aneh iki. Bener keluarga aneh. Sak keluarga aneh kabeh. Untung aku putus karo anake. Ya wes putus. Yo wis. Ngene iki wingi lha apa aku nangis. Putus tenan. Anyar. Diputus di Ira. Keluarga aneh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ayo kowe. Lebeu. Jangan lupa di subscribe dan di komen. Lur dulur. Lor dulur. Kopi ireng rokok isukun. Wong gadang rasa bingung. Meledak. Ya. Musik. Apakah yang harus ku lakukan? Hanya kau yang terlihat di dalam
Weh, Tok. Enak men uripem. Kopi ireng rokok sukun. Enak, Dik. Ora ganteng sing penting rukun. Wah, iki. Ada maksud tertentu iki. Bagi rokoknya dong. Iki lho. Rokokan, ngopi. Jo. Rokok, Jo. Iya. Iki aku noleh mak rokoke apa ora? Monggo. Oke, sip. Oh. Ayo, ayo. Oh lah. Bocah rene kok njaluk rokok tok. Ngono jere rukun. Wis. Yo. Ganteng-ganteng ngene kok jomblo. Gara-gara naik keluarga aneh lho jadi jomblo. Wis rokokan aneh. Lho. Lah kok digawa kabeh? Oh, ngari Joko Pler iki lho. Mesti golek masalah. Wis dikai ati kok malah ngerogo liyane. Lho. Ngerogo rokok. Entekno pisan. Wis. Jo. Enak ya kayak ngene iki. Iya. Nginceng keluargane bojo aneh. Entuk udut. Lip enake bler dadi iku pengacara. Pengacara. Ngangguran tanpa acara. Iya, gaul men. Tak basa kon ndi kowe? Wis. Pokoke tak dongakno kowe. Kayak keluargane. Raine aneh, kelakuane aneh. Wis pokoke aneh-aneh. Hah. Jo. Rokok bagianmu. Kakak iki bler. Loro ah. Loro. Yo le. Iki lah Jo rokoke. Iya. Matal. Ngawur-awuran ke Jo. Rokok. Lah ngene le, enak le. Iya le. Mau jare apa? Awak dhewe? Pengacara, pengangguran tanpa acara. Enak. Jo. Piye? Nak roh keluargane piye, Jo? Dek mau kok esok ketahuan iki lho piye? Lah mau kowe brok-brok mau kok. Kowe. Aku. Jo, Piye, Bler? enake golek acarane ndi, Jo? Mbok arek kowe Bler. Ayo rono piye? Ndi rono iku? Iya wis ah. Ah, Nunggoni keluarga aneh ae. Lucu-lucu wange. Ayo, menawa petok sing anake. Sing